Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten to? Ya mboten sinau. Nggih, Pak. Iya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus Terus apa ya? Ana apa ya? data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala. Data sawala, Pak. Bar data sawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budak ngono. Pada jayanya budek, Pak. Ah budeke iki rasa. Oh, budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Iki kaya ngono kok ya ketompo lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya Yo, terakhir iki mengkari iki lho. mawata. Kok ngaguyu ki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Mata tongo dengkulmu mlocot yo ora.